sidhem jroning panangkilan wadya gung tanana kang sabawa kapraban dening sang narapa sang mahambek martutama wisuda andana raras raras rumedeng ing akasa tandya teka mangkono kocapur kala semono pendhita Durna pendhita kang wis limpat bontos ing kawruh matek aji pameling dayaning aji pameling sinten ingkang kesenggol aji pameling badhe rumus katimbalan dening sang topo penembahan Durna ingkang ketaman aji pameling jumujuk tanpa larapan sowan wonten ing negari Ngastina andadosaken jingak sangganing para wadyabala ingkang sumahap sumewa halo ing para wadyabala kancana daya njaluk dalan piyak mendalon tata trapsilanira ngejomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe Branta
kumanduk sanggyun mangarsa tanana kang kuciwa raras Paman Penembandura kula nuwun ingkang paring dawuh nggih wonten salah satunggaling pawongan ingkang minggah Stinggil Binaturata Negari Ngastinapura menapa menika ingkang dipun sebataken Bapa Penembandurna minangka sumitranipun Prabu Duryudana mangke wonten ing pakaryan ageng Negari Ngastina menika. Kula nuwun sewu nggih, mboten patos apal wong menika murid namung murid online. Dados rikala semanten profilipun kok ora dibenten. Profilipun ra dibenten. Ngaten dibagus-baguske napa pripun? Ngopo nganggo profile sapa kula nggih mboten ngerti. Wong niki nggih pancen le daftar online lajeng nek ajeng nyecep ngelmu nggih ming tumbas. Padane arep njaluk pelet kaya ages kae njaluk. Arep kepengin pelet apa ngoten yo transfer yo mangke ngelmune kula kirim. Nanging menika menapa ampuh mboten usah kuwatos. Pramila menika enggal dipun dangu nggih sanak ingkang munggah Stinggil Binaturata Negara Ngastina. Wela dalah. Ayo kongsi diwasani yen panjenengan ingsun tambuh mapan nembe kalenggan iki pinanggih marang Kisanak. Kula mboten kok jumujup tanpa larapan nanging pancen wonten ingkang ndodhok dhateng batos kula. Tegesipun kula ketaman aji pameling saking guru kula ingkang minulya ing jagat inggih menika Bapa Penembandurna. Nah, rak tenan ta. Rada planging ning jawabannya niki ketoke. Ih. Mugi tinibana saking tulak sarik langsarta ilo-ilo dina dene sowan kula wonten Ngabiyantara Paduka dadosaken kaget. Manah Paduka Gusti kula ing sinuwun. Dene kula katimbalan dening guru kula supados lumarap wonten ing Negari Ngastina. Tegesipun sinyalipun menika dumunung wonten ing Negari Ngastina. Mongko biasanipun menika wonten ing Paguron Sukalima. Lah gandeng sinyalipun menika wonten Negari Ngastina lajeng kula lumarap dhateng Negari Ngastina. Bapa Penembandurna pancen pinuju rawuh ana ing Pasewakan Agung kalenggan iki. Kula nuwun yen mekaten rebat cekap kemawon Bapa Penembandura. Iya ngger kepiye ngger. Kagiat kadoro kawekasan dadi kula katimbalan supados lumarap wonten ing Negari Ngastina sowan Ngabiyantara Paduka Bapa Penembandura. Wonten dawuh menapa Bapa? Dadi mengkene ora sida suluk. Dadi mengkene ngger. Kowe dadi vendor anu apa dadi sumitra, sumitrane anak Prabu Duryudana. Mitra nek vendor ta goblok ya. Oh, Kurawa cendha uteke. Sak ngisoring Dramaang ora. Sangger kon mangan cepet kon mikir angel. Ora kaya aku Kurawa iki Kurawa. Oh.
Dados menika nggih pancen ingkang badhe dados sumitra paduka ngayahi pakaryan ageng. Ih, matur sewu sembah nuwun Bobo Penembahan Durna. Kepareng ingsun nyebut marang jeneng sira Yayi sapa ingkang dadi sinambating wangi. Nggih, dipun tepangaken kula Prabu Suryangkara Dewa. Apik temen jenenge. Prabu Suryangkara Dewa nalendra saking negari Surya Kandasan utawi Surya Kumelem. Matahari terbenam lho kira. Bocange do kuclek ora ngerti. Matahari terbenam ora dong. Nalendra saking negari Surya Kandasan utawi Surya Kumelem dene kula Prabu Suryangkara Dewa. Teka paduka kepareng paring dawuh dhateng Paman Durna supados kula maraksowan wonten ngabiyantara paduka dados sumitra paduka ingkang dipun kersakaken kados pundi. Ingsun darbeni mungsuh bebuyutan ingkang tak sengit wiwit alit wiwit cilik. Tan ana loro kaesti kejawa mung para kadang Pandhawa. Monggo sak kabeh cara wis kacoba. Guna piranti, guna desti karti sampeka wis dicoba kabeh parandene tansah gagar wigar tanantuk karya. Ngerti ra gagar wigar? Asta. Gagar wigar tanantuk karya ya ora ngerti. Seneng aku ndek murid kucil-kucil. Akecut mulane yen pancen jeneng sira esuk bisa nyangking mustakaning para Pandhawa bakal ingsun udanani apa ing dadi kekarepanmu apa ing dadi panyuwunmu yen sore bisa nyangking mustakaning para Pandhawa esuk bakal tak udanani apa ing dadi kekarepanmu. $500 miliar lho ya. Nilaimu ki bijmu 500 miliar. Ning aja kelalen karo pun bapa, ya. Ya. Sing tak aturke ning tulisan ki 500 miliar nggo sumitra utawa nggo vendor. Iki sampun kuatus Bobo, sampun kuatus. Kula sampun nyiapaken kangge Bobo Penembahan guru kula. Nah, rak ngono. Kuwi dengeran kuwi. Pokoke durung lega rasane atiku yen Pandhawa durung ngatang-atang dadi batang. Mulane ingkang mengkono jeneng sira tak pasrahi supaya nyangking mustakaning Pandhawa ning ngarepane Duryudana. Weh lah dalah, lajeng benjang kapan? Anggen kula ngayahi karya paribasan peteng lintang sambung obor bangkatuh dina saiki Prabu Suryangkara Dewa. Kula nuwun sedika ngestaken dawuh Bapa Penembahan Durna kula nyuwun pamit.
maling boten sampun nyicil ayem dhateng Duryudana. Dimas Kartomar kadangipun Kakang kula nuning paring adhawuh Koko Prabu. Wadyabala ingkang kantung seba supaya dibubarake ingsun bakal kondon kedaton puniri Paman Patih Arya Sengkuni lan Paman Durna ayo kongsi negake marang Prabu sapa kuwi mau Suryangkara Dewa. Kula nuning iki dhateng sendika nggih Anak Prabu. Nuning nggih dhateng sendika nggih Anak Prabu pun bapa minta pamit nyuwun tambahing pangestu ngodol dhateng lampahipun Prabu Suryangkara Dewa nalendra saking negari matahari tenggelam. Surya kumelem. Wah, negarane apik banget. Surya kumelem, matahari tenggelam. Ih, mboten namung jumurung sewu jumurung sekedhi muji mugi lestantun dinahipun Bapa Penembahan Durna menapa dening Paman Patih Arya Sengkuni. Oh, toh. Purna sabaning Nalendra yen Nalendra ngendika sepisan dadi tan kena wolawali. Yen pendhita ngendika prata yang sak negari pindhone ning Tirta Kresna ingkang dumawing dlancang seta yen kepareng datan arsa lumebek tedak jelek saking palenggan kayap sangganing para biyada srimpi manggung ketanggung Joko paloro-loro banyak dalang sawunggali harda walika entuk Mas Dipanggo ingkang Nawaretna ilang sifat kamanungsane Yayah Sang Hyang sambungi Jawantah kairing sangganing para widodara widodari sekedhi kurang sawiji. Ayo
Con